Kowe wis benakke iku. Anu Mas Dalang, PD menika wonten tegesipun PD. Napa niku? Peteng dedet lelimengan kados kula. Neng nyuwun sewu Mas, jenenge kaya ana isih-isih melihat. Mboten, mboten. Langsung pat mati. Oh. Nah, kula winginane nggih saestu Mas Dalang, kula meh padu kalih PLN, meh patroh kalih pegawai PLN. Lah kok piye Mas? Niku saestu. Gulangan sak wene. Mergane napa? Lah kula kan bayar listrik niku pun telas kathah, pun dendak kula nggih manut. Kula pun bayar mboten lampu kula mboten diurupke. Ya akhirnya PLN ini oleh tak setrum dasmu. Tajak padu mana Mas? Orang lu tak gecek dasmu lewe. Jak le semar bi PLN. Kamu sih ngurap-ngurap lampumu kok nyalah ke PLN. Lagi dikatau sih lampu. Wah Niki, kita sih ngayu orang itu tuh. Walah Mbak Niken dua. Wah Niki pun ada. Pokoknya sing ayu ini bukan masalah. Walah Niki sak pole ayu njobon jenuh. Wah, nopo nggih Mas Nanang. Dalam kula enten dhuwur nggih. Nggih, mboten napa-napa. Krasa enten dhuwur lho, Mas. Pun krasa. Jenengan enten ngisor. Nggih, kula ajeng ngedhuk ne mboten saged sak monten nek. Wah. Sak monten ki napa pirsa jenengan? Semerap. Waduh. Dengan mata batin. Iya. Nggih. Kula nggih anu Mas Yusuf napa? Pripun? Ningali jenengan teng YouTube niku nggih sampun dangu Mas Yusuf. Kula napa saged? Saged. Oke anu Mas Yusuf gantos kula sing ngajulin dalang mengke tak ajar. Oh mboten napa-napa. Kula mengke lek dalang mboten karo-karuan kalih penyimpinge diapusi mawon mengke. Engko kayon, wah iki apa? Wah jebule ampiak. Lah nggih. Rosekro yen permono kanca segera ngeraget nawang sesongko ang kaprapan dening sang nalin brotomo mangu nengeng perwo sing duka cipta perbudi mantono raras ya nuwun kula nuwun kula sak rombongan ngaturaken kula nuwun ya ana ing tlatah dusun Cengkok desa Cengkok kecamatan Ngronggot Kabupaten Nganjuk, yo Kecamatan Ngronggot, Kabupaten Nganjuk, nggih, kula nuwun wonten ing tlatah ing mriki, yo Kecamatan Ngronggot, yo Desa Cengkok, Dusun Cengkok, yo kula sak rombongan ngaturaken matur sembah nuwun, nderek gladi wanuh wonten ing mriki. Oh iya, matur sembah nuwun. Oh, mriki acarane apa? Acarane ya kuwi inti utawa hajate, ya utawa jupe ya kuwi bersih dusun, Nduk. Oh iya, matur sembah nuwun. Wis alhamdulillah sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan. Oh lah iya, matur sembah nuwun. Aku arep matur kepiye? Bersih dusun ki tradisine nenek moyang sing wis dhisik dilakoni turun temurun. Wah lha ya ngono. Iya ning sadurunge ya. Awake dhewe ndongake dumateng para Sri Semara Bumi, para leluhur ingkang mapan tening bumi Dusun Cengkok, Desa Cengkok, Kecamatan Ngronggot. Ya muga-muga semula anggone ngayomi warga ing tlatah kene. Amin. Sumrambahing kalurahan, kecamatan lan kabupaten. Yo pokoke kanggo kabeh. Heeh. Iki wis kaya sing wis tak aturake mau bersih dusun iki nalurekke tradisine nek para nenek moyange sing wis dhisik dilakoni. Yo. Ya muga-muga kanthi nganakake bersih dusun iki para tani sing mapan ana ing Tegal kepanasan tansah diparingi panen sing melimpah. Amin. Hasilnya apik kabeh yo. Terus yo sing para-para ingkang dadi pegawe yo. Muga-muga yo enggal mundhak derajate, mundhak pangkate, mundhak bayare terus nimbali awake dhewe meneh. Yo. Kecil yo.
larang ya aja ngono iya ya karang likar-likir kan iya likar-likir bangane disurati lah iya lah iya lah iya ya pokoke luweh saka sing taun wingi do aku terbaik untuk warga Kecamatan Ngronggo Dusun Cengkok Desa Cengkok semoga lebih dari tahun yang sebelumnya dan ya muga-muga tahun ngarep ya sangsaya kuncoro sangsaya ayem toto titi tentrem para wargane amin tansah pinaringan sehat bagas waras ya sembada apa sing digayuh ya amin ora ana rubeda apa-apa ora ana alangan apa-apa pokoke lancar sukses selalu kagem para warga ing kene ya amin luwih saka taun sing wingi-wingi lan muga bakal sak teruse tekan kapan wae besok kapan wae nduk sak suwe-suwene oh ya tansah rukun ya matur sembah nuwun heeh aku go ngaturake dumateng ngaturake panuwun dumateng para tamu undangan yo sinten bae piyayine ya kuwi penjerane setunggal Pak Camat Ngronggot penjaripun Pak Makrup yo Pak Kapolsek Pak Samsul yo terus ana Pak Dan Ramil yo terus Pak Carik uga Pak Lurah Cengkok yo terus ketua panitia ya kuwi penjane Pak Bayan Tukiran yo matur sembah nuwun iya sing kepareng nyerahake pusaka penyerahan wayang Gatotkaca mau sore nduk oh iya nek elu lah iya nek e lah iya terus juga seluruh perangkat Dusun Cengkok yo RT RW miwah seluruh lembaga yo ana ing Dusun Cengkok yo lajeng aku go ngaturke panuwun dumateng para warga miwah pemuda Dusun Cengkok yo matur sembah nuwun iya matur sembah nuwun sing tanpa upami ya muga-muga rezekine tansah pinaringan lancar sehat bagas waras ya awah nempel iki lha ngopo weruh kali wae ya ngger mendek ngono kok lha ning kali ngene iki sekule ya aja sok kaya ngono sik ora nduk lha iya aku ya mengguyon ya Kaya yo tetepangan karo para sinden sik. Yo ditepangke wae. Heeh, ditepangke wae. Yo. Saka sing pojok kulon dhewe kana ana Butri Nel Sudarti saka Jeruk Legi. Oh yo. Terus mengetan ana Bu Liliawati saka Ngelebak. Yo. Terus ana Bu Tarni uga saka Ngelebak. Yo. Mengetan. Mengetan ana Mbak Sarah saka Ndringo Bantul. Yo. Mengetan ana Mbak Niken 2. Yo. Niken dua wis werdekno dhewe. Iya. Heeh. Iya. Terus ngemengetan no Mbak Yanto. Ana Siwa Yanti. Iya. Saka ngendi? Mbah saka ngendi kuwi asal usule. Saka sak-sake kena. Iya. Heeh, mengetan ana Mbak Anggi. Iya, ngetan dhewe. Ngetan dhewe enek mbokmu. Iya. Lah iya, pancen yo ngono kok. Lah iya. Sopo? Mega, wis ora wis lak tok gundulmu. Tak tok pos bathomu kuwi. Lah iya. Sing genah ngono. Sing genah yo ngono. Lah iya. Sing bangune ora rena. Rena wae iki tak urung. Urung-urung anu ya. Iya, matur nuwun. Iya iki ana Nawala nyumbang lagu plus dagelan waktu limbukan ya utawi goro-goro atas nama Mas Nanang dari Balai Kambang Ronggot oh ya siap diaturi munggah panggung baik ya disepoti kanthi cara ngeksi gondo atau mentaraman sing bener ya cara mentaraman ya go mas go kanca-kanca disepoti serpeke songo tok Yeah.
sukane mik. Mbak menawa ngelak. Iya. Nggih, saderenge ngaturaken sugeng dalu Mas Yusuf Ansori. Injih wilujeng dalu Mas Nanang abise. Sugeng pitepangan. Nggih, nderek tepang kula lari saking Gunung Kidul. Nggih. Jenengan saking pundi yogyane pundi? Yogya kula Gunung Kidul ngelipar. Mengke nek waktu longgar kula tak dolan tengene jenengan. Siap kula semanggaken matur sembah nuwun sanget. Nggih. Pintu kula terbuka lebar untuk panjenengan. Lah nggih. Niku wau ngaturaken saderenge sembah nuwun Pak Kaji Nur Kamit. Nggih. Menika bapakipun Pak Lurah Ahmad Kamsuri. Nggih. Lah iya, aku ya go ngaturke panuwun, Nduk. Iya. Heeh. Nggih, matur sembah nuwun Mas Nanang. Iya. Jenengku asline pundi? Kula ngeronggot nganjuk mriki nggih. Oh, celak nggih. Celak kalih cengkok mriki nggih celak. Nggih. Oh, nggih kira-kira 30 menit nduk kula lha iya. Nggih, niku wau numpak montor niku wau masuk 8 mak wer ngoten. Waduh. Kaya tekan 8. Wah, montor digital. Masuk 8. Nggih. Nggih. Lah nggih ta weh jan. Kula nggih anu Mas Yusuf napa? Pripun? Ningali jenengan teng YouTube niku nggih sampun dangu Mas Yusuf Ansori. Kula napa saged? Saged, saged. Oh, ternyata walah dalange sing di YouTube, YouTube iki to wong ganteng. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Amin amin ganteng amin. Yogane nggih sigrak-sigrak. Mula nggih, tur unik-unik enten sing blante, enten sing napa nggih? Nggih. Jan. Entar sing bakul sayur barang. Lah, ra apa to? Lah. Lah nggih yogane nggih sigrak-sigrak mboten kalah kalih yogane almarhum. Iya. Nggih. Matur sembah nuwun. Iya. Jan. Mengke anu Mas Yusuf gantos kula sing ngajuli dalang mengke tak ajar. Nggih, mau mboten napa-napa. Eh kula mengke lek dalang mboten karu-karuan kalih penyimpinge diapusi mawon mengke. Kok kayon, wah iki apa? Wah jebule ampiak. Lah nggih. Lah nggih to, jan luar biasa warga masyarakat cengkok ngeronggot. Alhamdulillah. Lapangane jan ombo mboten umum. Nggih. Dalu niki senajan adem mboten umum penonton nggih tetep eksis, tetep kathah. Oh nggih. Ya. Iki nek mboten enten wayangan do mboten kersa lho lenggah ngoten niku. Napa nggih? Lah nggih lajeng nonton napa? Lah nonton ame suket niku. Lah nggih. Lah nggih. Lah nggih to weh jan. Niki atur pamundutan. Nggih. Niki atur pamundutan lagu Kacu Kuning ya saka Pak Seno Kalasan ya. Nggih. Nggo dipinangkani langsung mawon. Nggih. Kacu Kuning. Kacu Kuning. Nggih. Monggo salah setunggal waranggana ingkang minangkani. Niku kula dereng gadah catetane. Oh. Nggih mengke nyatet riyen. Mengke tak nyatet nyuwun catetan waranggana mengke. Oh nggih. Oh, siapa? Anu Mbak Saras 008 piye? Wah niki, ketoke sing ayu kok niku to. Walah. Lah utah to, utah kok. Wis malah ora mbagai aku ya utah ombenane. Wah. Dalange ora dipikir. Yo, siapa sing anu iki? Ayo Mbak sapa niki karawitane napa niki namine Mas Ansor Laras. Ansor Laras. Wah nek teng Gunung Kidul mriko Sukonedo. Wah Sukonedo wah sampeyan wis saged niku gadahan kula niku Sukonedo. Oh nggih ngapunten nek modho. Iya ya mboten wong nedo niku nggih sae. Nggih ayo monggo yo. Wah ana Mbak Niken 2. Wah niki pun pokoknya sing ayu nih bukan masalah. Walah niki sak pole ayu njoban jenenge. Wah nopo nggih. Ulang nggih. Pancen nggih sak derenge pun kaget Mas Yusuf Ansor wilayah Nganjuk ngeten niki nek wayangan utamane Nganjuk niki wuh tiyange bludak sak menten katae lek Nganjuk. Nggih. Kinten-kinten pinten jumlah nggih? Oh 500 nggih punjul ngeten. Sing wae ngitung ya piye lho kemruyuk ngeten. Ya tak grayang kok. Oh digrayang. Atur ya bambung apa piye ngitung wong semono mbane. Beda lek ngene to. Gawean. Nek nggih nyuwun sewu benten nek daerah kulonane jenengan nggih semerep Ki Ambak cok kala mangsa nek
wayang ngoten niku berlimbuan penontonnya mung namung kalih. Wala kena. Sing setunggal e ngantukan setunggal gendeng bengak mawon. Nggih biasane ngoten niku. Okay. Teng saben daerah niku pun benten-benten nggih. Okay. Nek nganjuk niki luar biasa niku. Alhamdulillah nggih. Nggih. Okay. Mas Nanang. Dalem. Kula enten dhuwur nggih. Nggih, mboten napa-napa. Krasa enten dhuwur lho, Mas. Pun krasa. Jenengan enten ngisor. Nggih, kula jenenge ngedukne mboten saged dal sak monten. Mbah. Sak monten ki napa pirsa jenengan? Semerap. Waduh. Dengan mata batin. Iya. Nggih. Oh, lampuh kowe iki. Aja baen-baen. Lah nggih. Ya. Ya, langsung aja. Pamundutanipun kacu kuning. Kacu kuning. Orang jengke mawon. Orang goka. Langsung. Kacu kuning. Kacu kuning. Kacu kuning. Iya. Nggih. Senengan kula niki. Wah, apa iya? Nggih. Aku duwe. Engko tak tukokke lek ngono. Wes. Sing dodol pundi? Wes tak goleke mbuh nggone ning ndi wes. Tak goleke. Digrayang kowe mau. Lah. Astaga ya Allah. Nggih. Buka celuk nggih. Buka celuk. Nggih. Nggih. Eling marang janjimu wong bagus ngidrani saiki welali rusak awakku iki amarga mikir wong sing tak nggih pun hae-hae niku. Cengkoke Prambanan dinggo cengkok Prambanan. Cengkok Prambanan. Eh cengkok Pak Ipung cengkok Prambanan. Cengkok Prambanan. Cengkok apa Pak Ipung? Ah mesti saru kok. Ora. Cengkok apik kuwi. Nah, luke sip. Iya. Yo. Akhirnya kena. Yo. Yeah.
Weh, jos kula nyawang sampai ulap sampai. Nyawang sinten? Langsung mak piar kula. Alalalalah. Nah, kula nyawang samane malah langsung mak piar ngeten iki. Lah pripun nyawange pripun? Lah niki kula sawang ngeten mah goyangane kok iso kaya ngono. Waduh. Kaya krasa goyangane. Krasa. Lah nganggo indra perasa. Lah nggih. Kono kene indra perasane. Niku wau janjane kula awak kula mboten pati penak ning bareng nyawang sinden ngeten iki waras. Waduh. Sami. Oh, saestu. Wah, engko sami kalih kula. Kula niku kadang nek napa nggih to Pak Dalang? Kaya obat sok lara niku. Lah nggih, Pak. Sinden niku obat. Sinden niku napa tambah pegel napa pripun? Ya nggih dukung. Nyatane nggih kados mekaten. Marai pegel, Den. Wah. Ning impune ya Dalang niku Mbak Limbu. Kandikane Dalang. Oh, Mas Nanang menika Dalang. Dalang kerusuhan. Dalang kerusuhan. Jadi kan tadi impo jare Dalang kok. Dalang kerusuhan. Nanang ABC to? Nanang ABC. Nanang. Wah, monggo dintekke wong ayu. Nggih, ditelaske nggih, dimasukin nggih Mas Nanang. Iya. Dimasukin. Saman sing masukin nek gak wong. Aduh. Aku seneng lek sing masukin sampean. Aduh. Pak ya doyan iki lho. Ora pijuran. Ndak masalah. Niken dua, niken dua. Niken dua iki jane napa to, Mas Da? Werdena dhewe. Google Translate gure rangkep. Walah. Monggo. Oke, ya kene. Sami menika sawaran buat Mas Nanang. Menika kalau mau pamundutan kasu. Mas Nanang. Nggih. Ada saweran dari Mas Dalang kagem Mas Nanang. Sopi mriki? Oh nggih. Nggih. Alon-alon dituntun. Iki mriki kula pendhet kene nggih. Manut. Tapi paruan nggih. Ora apa-apa lek dirimu no gak masalah wong. Ah, iki. Aku nek arep dirimu ne sendek nek balung rine lho. Kok sik gak galo arep. Oh iya. Bah, ya Allah. Semelang tak. Nggih, ngono kuwi nyaluk wae. Awas awas lah nggih ah, tak tuntun ya nggih nggih pah kula dituntun wong ayu ngene iki pekewuh lho mulai ajalah kok ngerti nek ayu arepe ora gelem yo yo niki niki enten 200.000 nggih menika kagem saking Mas Dalang nggih kagem panjenengan nggih sembah nuwun Mas Dalang salaman rumiyin salaman rumiyin mugi-mugi sehat walafiat amin tanggapane laris. Amin. Yopi Mas Dalang niku wau Pak Kaji Nur Kamit pamundutanipun podang kuning. Wong oh, nggih siap niki ngenten pamundutan. Nggih, kula ingkang mbawani mengke ingkang nembang gantosan kalih salah setunggal waranggono. Tadi mriki radi mriki ne. Nggih. Nah, niki ngenten pamundutan podang kuning saking pusat oleh-oleh Pak Kirun. Nggih. Alamate Jalan Jogja Wonosari. KM Pon aman, aman. Pelayan Bandung Gunung Kidul. Yo. Ini kagem biro wisata Nganjuk dan Kediri. Yo. Digabung mawon. Yo. Tak double double. Pedang kuning. Pedang kuning. Nano nano. Ya. Nadyan nuju temong paksi. Yo. Gini kia tasik suara pelajaran kia ngata. Walau sami kulo nih. Saestu agawe tali neng bronto ya sae api waduh wae artine padha kok sae napa sae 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 napa sae sae menika ape nggih dibudalne aduh ya karang semua itu kabeh. Alus manis tur merak ati nan nan
sinden-sinden do selfie man. Iya, Pak. Wah, iya. HP-ne anyar, HP-ne anyar. Iya, do selfie ne. Wah, nyenengake ne, Pak. Ya jam ya mane ambune kaya selfie ne, Pak. Wasuenggan kula lana udang jenar iya ibu bunga hing atiku nyanding bisa dadi tombo iya ya dilanjutke di rencangi waranggono nggih monggo salah setunggal waranggono ingkang dereng nembang sinten oh nggih rek gambar kucing derek wonten wingking iya wah jane sing ahli manuk niku Mbak Niken wae. Wah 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 kok napa nggih? Lah nggih lah ning pun manuk. Lah nggih mboten napa-napa, mboten dados menapa. Gusti Mbak Saras kok bagi aku kowe. Nggih, nggih. Pun to. Ya Mbak Saras berdiri 008. Wah, Saras 08. Wah. Iya. Krekot nek iki genah krekot. Nggih to. Gak usah ditanya. Ngapa sih Mas kayak Mas? Ora ngopo-ngopo. Saras. Lho aku ki di. Saras enak. Wong aku ngadeg lho Mas Nanang lho. Kok jenengmu koyo bojone? Ora pati cekok. Ya, oh, alah iki to masalah. Kepiye? Aman terkendali wis to. Aman. Aman. Jenenge pan garwa dereng. Dereng. Umure pinter Mas? Umure ya 30. Tenan. Lo kelaran 92. Weh, padha Mbak Niken no. Ya, halo. Lah kok yo Els ya kepiye? Wah, wah. Aku kira-kira umur piro, Mas? Oh, sampean tang pulo. Hah? Piro? Piro? Tang pulo. Tang pulo. Patang pulo. Das 5. Tang pulo ngisor. Iya, lah. Ora yo, Mas. Aku sak adimu. Lah iya ngono. Lah iya ngono. Jenengan nembang tak senggai. Sampean sing nembang mengke kula sing nyaut. Kepiye to? Jenengan rene kok nembang to? Ya gantosan kalih sampean. Lah, kripik gedang kripik telo si cedang padha rata. Lah ngono lho. Kok kabeh kok tak ayahi kancane tak bagi ya apa? Rata ki arep ngene apa sampean? Ya urunan ngono lho. Jaluk apa? Waton ora njaluk tumurune lintang Kang Sarta rembulan bakal tak sembadani wong ayu. Wah. Menika suami istri gandrung. Lan lanang karo Saras. Wah, tenan. Wis cocok. Saestu aku iki mau awakku ora. Aku nek ra Mas Kimpol ora. Alah lah telek. Aja sok ngono kepedean bocahe. Ya ora apa-apa aku seneng dhenane pede, engko nek dhenane mumbul tang kari banteng. Iya. Ikete dibenakke wong anggere jenengan nyekel HP us. Ngene iki wis benake iku. Anu Mas Dalang, PD menika wonten tegesipun PD. Napa? Napa niku? Peteng dedet lelimengan kados kula. Ning nyuwun sewu Mas, jenenge kaya ana isih-isih melihat. Mboten, mboten. Langsung pat mati. Lah kula winginane nggih saestu Mas Dalang, kula meh padu kalih PLN, meh patroh kalih pegawai PLN. Lah kepiye Mas? Niku saestu. Gulangan sak wene. Regane napa? Lah kula kan bayar listrik niku pun telas kathah, pun dendang kula nggih manut. Kula pun bayar mboten lampu kula mboten diurupke. Ya akhirnya PLN rene oleh tak setrum dasmu. Pajak padu ana Mas. Ora ono tak gecek dasmu lewe. Njak le semar piye PLN? Lah mung sing ora murup lampumu kok nyalahke PLN. Lah nggih digatos sik lampu. Lah niku. Kae tukange kendang PLN e. Lah nggih. Wah, unek-unek no Mas oleh Mas kae Mas. Arep digecek karo PLN ya gara-gara. Arep disetrum. Arep setrum dhasmu.
sing gak murup ki lampune lampuku kok ganti sike ya. Oh Allah. Nggih, enggak apa-apa. Monggo. Ayo, sapa sih? Jenengan riyen. Pingsut. Ya, jenengan riyen. Mengke kula saut cek. Esa amaneng omah wis ora rasa. Jangan tak rindik soko kadoan sarwi ngoceh dewe ingali. Jangan tak rindik soko kadoan sarui ngoceh tinggali. Terima kasih.
Monggo pamundutan pedang kuning sampun kato. Siap, iki mengisuk Mas Nana ngeterke ning nggon aku. Nggih, siap. Nggih, sak derengipun sembah nuwun Mas Dalang. Siap. Yen ana kelepatanipun kawula nyuwun gunggih samudra pangasami menika wau guyon pari kena. Siap, nggih, kula ugi nyuwun pangapunten nek kathah kelepatane. Nggih, sekedap jenengan ukuran kaose napa? Kula nggih. Wah mboten apa lek kula. Mengke anu kula anu. Napa jenengan M? M napa niku? M niku ukurane padha alih kula. Lah, apa hurufe gedhe cilike niku enten ukurane? Lah, nggih to. M napa-napa? Mboten apal kula. Ukuran kula ki ambak pelah mboten apal. Weh, soale kakan lek mikir tiyang ayu niku lho marane. Wis malah mboten karu-karuan ngene iki. Nggih, kaya yajan iki to sing adol kaos iki. Nggih. Ngoten mengke anu kula sukani nomor WA kula mawon teng Facebook kula enten nok nomor WA. Oh nggih siap. Nggih kula nggih ajeng arep kalih iklan. Iki kan kru kula niku rencang-rencang nggih adol kaos Mas Dan niku lho kaos sing diagem. Sing pundi sing ganteng niku to? Nggih lho wo lan nggih. Stane ning endi san? Ning kulon kelir, kulon mangku. Kulon kelir. Wah. Nggih. Nggih Mas Nanang. Oh lah nggih. Nggih. Siap Mas Dalang. Ngoten jan warga masyarakat Cengkok Ngronggot utaminipun ulang nggih. Oh nggih, sembah nuwun. Matur sembah nuwun Pak Dalang. Nggih, kok ampun Pak, kula niku dereng rabi. Alah dereng rabi tapi nggih panggah katon ganteng. Ngolang. Santai mawon. Oh nggih, kula niku santai kok. Kula celuk abah ngoten mawon mboten ngono. Ulang nggih. Jan kanca-kanca jan sigrak sonten wau kula rungokke wayah bonangan niku wae jan nyenengake. Nggih. Kowe penontone nggih kathah alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Semua ini sepi dalam anu sepi di dalam keramaian. Memang nek wilayah Nganjuk ngeten iki utamane Nganjuk niki nggen budaya, Pak. Nggih, penikmat. Penikmat wayang. Nggih. Benten oleh nggen kula enten dalang suluk kleru ngono e. Dalang elek. Lah ngoten niku. Sing setunggale penontone gendeng pisan. Lah, sing siji ngantukan niku. Lah nggih. Krungu dalang suluk kleru sithik, dalang elek. Terus mulai. Lah nggih to. Nggih sembah nuwun, Pak Dalang. Nggih semantun ugi kula matur sembah. Nggih nenggani teng wingking. Nggih. Kalih menyaksikan wayang kulit. Nggih. Ajeng anu gendeng napa mleh? Nggih. Sembah nuwun. Oh sampun. Nggih. Punje matur sembah nuwun. Kripik gedang, kripik telo, sitik edang watone padha rata. Matur sembah nuwun. Tasih kathah pemun pamundutan ingkang dereng dilayani. Nggih, kangge pimpinan kanthi. Kaget aku jumbul. Lang. Mboten masalah. Nggih sembah nuwun Pak Dalang nggih. Nggih Mas Nanang matur sembah nuwun semoga sehat selalu. Amin. Lancar rezekine. Ya. Alhamdulillah sehat selalu pokoknya siap siap amin matur nuwun. Heeh. Ngati-ati ya. Kuwi dhuwur trape. Iya. Terus iki ana pamundutan, Nduk. Iya, apa? Sepindah saking pendane Mas Anggi Prasetyo nyuwun lagu lali janjine kalih tembang kangen. Iya. Titip salam kantor para dalang-dalang Jawa Timur mliginipun Bapak Profesor Imam Robandi. Oh iya, pepunden dalang saking kampus ITS Surabaya. Oh iya, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, kodhi dalange boga siji. Heeh. Terus ana nawala saking panjenenganipun Bapak Muhammad Soleh. Ya, nyuwun lagon caping gunung mewah lali janjine digabung wae, digabung wae. Ya. Katur dumateng para sutresna budaya wayang kulit ing pundi kemawon. Ya, ugi atur pamuji mugi desa Cengkok dadosa desa ingkang gemah ripah loh jinawi karo tata-tata Turaharjo. Oh iya matur nuwun. Amin. Ya. Oh, donga apik. Donga apik iki mau pedang kuning wis dipinangkani. Iki tak tindiane kayon ngene mung ndak kebur ya. Terus iki aku arep mbuka amplop ya ngapura sakulunge ya ana nawalane. Ana ya. Iki ana nawala. Pak wacane ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang kula nyuwun gending gubuk asmara saking kula Pak Sukam Kedung lo. Oh ya matur sembah nuwun. Nah, ah ya dipinangkani. Nah, ah ya sapa sing kon minangkani? Kok sik urung rampung le maca. Oh ya.
dirampung ke sisan. Heeh, iki ya iklan kaos kuwi mau, Nduk. Yo. Iklan kaos. Mazda sok sinten ingkang ngersakaken, yo. Kaya sing disukake Mas Nanang wau stane ning kulon panggung, yo. Regane sing dawa 80, yo. Sing cendhek 190.000. Aku ki seneng kok, Nduk. Yo senenge, seneng nyawang sinden iki lho. Lah sing cendhek 75.000. Oh iya, matur sembah nuwun. Iya, ya. Ya siap. Di warna kombinasinya hitam, putih, merah apa kuning sing bener iki. Wong enek kuninge, ya ora masalah. Sing nulis lagi ngantuk. Ah iya, maskar kuwi sing nulis. Ya. Terus iki ana amplop katur ki dalang M Yusuf Ansor. Yo. Nawolone iki kosike. Saking Bapak Haji Murkamio ngaturaken bintang tamu Nanang Bisro Lastro Podang Kuning sesideman kalih Gubu Asmara. Wo nggih, siap, matur sembah nuwun. Yo, ning Mas Nanang wis kepareng medun saka panggung. Oh iya, kok dibilangi siji-siji. Iya. Heeh, terus iki. Terus dari Bapak Sudiro Pasuruan, yo nyuwun gending kembang rawe yang nembang mega. Oh yo siap, sawer 100.000, yo jazakumullah khairan, ye amin matur nuwun. Dimenangi siji, yo aku milih gending senengku sing tur aku iso barang, yo iki anu wae sing enek bawane mendu seneng sing anu sing ngrasake duel, yo mega ngajak, yo ayo mbakmu. Rasa do keplok, rasa wong biasanya ya roh kok. Haze pakmu, ngandi pakmu. Hah? Haze pakmu. Kepiye? Pakmu. Wah, sing cetok lu ngomong ki. Heeh. Aku jane ki anu arep lek kudu disurati kuwi mah kaya. Lah iya. Surah masalah, surah enggak usah gagah sapa kok surah. Bentar, jenengan iki rasa gagah surat, penting kan aku padamu. Ah, aku ya semana uga. Ora, kowe padanya to, reti aku. Padamu, padanya sapa ora ana kok. Engko wis saiki wis bekas, sing tonton-tonton wis bekas saiki. Arep piye saiki? Ya. Arep milih sendi iki ana Gubu Asmara terus ana Sisi Deman terus ana Kembang Rawe. Sing aku bawa ning aku. Oh nggih. Duit napa-napa Mas Da? Hah? Duit napa-napa? Wis manut. Manutan. Wah, lah aku ki wong lenang manut. Kok njaluk apa wae tak tukokke wis. Watu. Ning kabeh wong to? Hah? Ning kabeh wong ngono ki. Ora, ya gur kowe. Yakin? Yakin wis. Tenane. Heeh. Aku jane arep sok ngomong ngene iki ndak gur disurati kuwi mau. Dadi lagi iso saiki ngomonge. Lah iya ora masalah. Ora masalah. Lah kandhani rasa gagah surat penting aku padamu kok. Lah iya aku ya padamu kuwi. Heeh. Ngono wis gampang. Ya. Nyun ngapunten ya Pak, waniku kurning panggung e. Tenan ya ora apa-apa iki jare omong rangku e. Ya. Lah piye Pak aku ngono. Ya, arep apa? Sisi Deman apa Gubu Asmara apa? Nggih, Sisi Deman mawon. Oh iya. Kalih Mas Dang nggih. Iki donge jatah gara-gara. Oh, yen apa ganti? Hmm? Ganti. Ya tak ngetokke anu Petruk sik. Anu wae Gubu Asmara. Oh nggih. Nyingkar nyingku suaramu ya apik, raimu ya apik. Ngeraik-ngeraik ke. Wah, lha iki yo apa? Tembung iki kaya Mas Nanang ki mau lho. Oh, lha yo romantis. Kaya ngono kuwi. Romantis kuwi kaya ngene iki carane iki. Beda saben wong ki dhewe-dhewe dicara dhewe-dhewe. Iso latihane. Latihan karo sapa, Mas? Lah aku meguru karo Mbah jadi Cerma Sentrun. Ilmu perwedoan kuwi wis sing ngebae kuwi kabeh. Senior. Senior kuwi. Iya. Awi awi. Wiwitane. Nyumbang lagu.
Pitanis kok nyumbang lagu di saya. Kelingan ra. Aku ra kelingan. Alah, urung suwe kok. Aku senengku nglali. Heh? Njur njaluk WA to. Heeh. Terus tuku nomor aku kae. Bayar 100 men. 200 kae ya. 100 kae. Ring sing 100 Mbak Anggi kae. Iya. Katoke lepis. Dibangkelke le bangkelan munjuk kae. Lah iya. Ningkar nyingkur Suratono. Iya. Surati nek la, nek wedok, nek lanang Suratono wi mau. Surata. Lingsem yen ke mu ta. Minir ngene iki seneng ah. Minir. Minir minir. Minir raimu barang. Sira mati, pisan kas, seru. Sik seru. Pasuryanmu melinir. Glowing. Wis ngapik iki ngono kuwi perawatan. Yo menana perawatan iki mulo dikeki. Lah iya aku kuwi mendruk lho sing apik iki perawatan ngono kuwi. Wong lenang dadi iki aku ki nek nang omah ki men betah lho ora gerjulan-julan wae. Yo. Yo piye to wong yo nang omah wis perawatan wong yo WA kene WA kono kok. Weh ora yo sumpah. Wis dhewe disik. Duwe mbok loro iki piye karepmu? Ora lir ngono ya wis kek terusno. Engko nek kepojok kok kek terusno. Ha ya engko sikek ta ya ya diselingi no lho. Ngono. Ora lir kepojok iki ki ora masuk. Ora masuk. Dimasuk-masukke. Sak sedeng-sedenge wis. Ya lamban. Lelampahan kangka. Miner, miner ya. Ori angger ora dikon miner, angger dikon dikon miner ora miner. Nah, aku kan seneng gawe penasaran. Hah? Aku seneng gawe penasaran. Oh ya apik kowe. Nah, iya. Teruskan bakatmu. Bareng ayo bareng. Bareng ayo. Iya. Ji roro telu tresno tulusna janengku pokas moro slireng ora apa-apa sing sing gayeng ki ngene iki sing gayeng ngene iki slireng ngene iki ora apa-apa salah rapo rasa nangis penting satu satu apa satu rumah satu hati satu nah, rumah ngawur era lha nek satu hati ki yo kayak satu rumah kuwi mau karuwe satu hati tapi satu rumah satu kamar satu kamar satu kasur iki wangi bar piye aku kon yo ini mataku kini
seneng kowe lho. Piye? Aku jarene seneng kowe. Nek nang luar panggung wani ra? Maksudnya seneng iki swara. Terus nek apa dijak gojekan ki nyaut lho, ora kok seneng nang sing suji-sujine kudu nek kowe wis genah rasane ya. Wani ngono ya kur ning kene iki, Pak. Lah iya lah kowe nang ndropo panggung kur meneng wae kaya wong krasa ngising. Jenengan iki aja jujur-jujur ngono kuwi ta, gawu. Jujur. Apa sing jujur wae prasane. Jujure rame lho, Pak. Jujur kacang ijo. Mau nang omah ya kur meneng wae. Lho, la piye to karepe kana? Kaya omongan takon kuwi Mas, apemu regane pira, Mbak? Arep nukokke. Lah yo mbok yo takon ngono lho. Pi pamer HP-ne anyar ngono. Mbok nang suwe iso tuku. Takon kok dewe. Iya. Mbok kono kok ge yo wegah. Yo yo. Aku sapi siji. Cetetan sajroning ati. Pripun? Wah, ngalamun ke sapa kuwi? Ngalamun ke kowe-kowe kok ada sapa nek? Lah aku ning kene kok. Lah iya. Lah ngopo dilamuni? Lah roh nang kono. Lah ngopo dilamuni? Heh? Lah ngopo dilamuni? Lah kepikiran kangen kok aku. Lah wis ketemu. Lah iya ketemu ya alhamdulillah. Heh? Ketemu esok wis ketemu. Lah iya lah nek kono njur meneng wae. Lah kowe sing meneng wae. Kono cangkeme piye wae. Lah aku wedi nek ora dianggep. Wes ora iki aja sok kaya ngono kuwe. Iki endi papan iki gerah. Tak anggep wis ora usah mikir sing neko-neko. Tak anggep, tak anggep. Gara-gara sirat dadi. Setetan sajroning ati. Ade. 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 Oke, okay, makasih.
kasih Dede. Sama-sama. Makasih Dede. Sarang yo apa? Wi basa apa yang ora mudeng aku. Yo. Sarang semut. Hah? Sarang semut. Sarang semut. Yo. Terus ana apa neh? Heeh, iki terus ana apa jenenge? Kembang rawe mau. Yo, engko nek goro-goro. Nggih, Pak Sudra mengki nek goro-goro. Oh iya. Iya. Terus iki ana Nawala, ya sekedar perkenalan saking penggemar Jakarta PT Rekta Construction Bapak Suparyono nyawer 200.000 TF Pak Karyanto. Ya ngersake gending napa niki? Hah? Ora apa? Ora anu to? Ora enak tulisane. Ya wis dite sesuk nggak aku. Sesuk nggak aku kuwi ora gur tak nggo jajan dhewe. Tak nggo anu jajake sinden-sinden iki lho. Iya, terus ana terus grupuk asmara wis demen wong kok nek gara-gara apa ya. Heeh, oke sing kok nek gara-gara. Weh, lah iya kan. Lah iya. Terus ana. Terus ana engko sike tak golek aneh. Ya karang ya oke tenan. Ya. Grupuk asmara wis. Oh, lali janjine urung caping gunung ya urung. Oh iya. Siap. Di langsung anu bae lali janjine. Sapa sing kepareng anu ke? Mas Yanto urung. Siwayanti kok Mas Yanto. Siwayanti ya kon ngadeg. Kon ngadeg. Ayo wong ngadeg wong. Di sepati kijing miring pelok. Aja miring wis dibenake wingi sore. Heh, wis dibenake. Apa ora penak nek miring ngono kowe? Wis ora miring. Alah. Kuning tanggam. Yo. Langsung wae ya nek siwa iki. Koper-koper njaluk nomere. Ya langsung wae. Mosok yo dadak ngubawa kesuwen. Ning iki etunge entuk limbuhan iki kesoren banget. Iki lagi setengah 11. Setengah 12. Setengah 12. Heeh, iki sesuwe banget. Monggo selak gek pengen mulih. Yo. Yeah.
Siwo. Eh? Siwo. Nggih, nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak, wa koper. Kok wa koper? Eh? Mau wa Yanto. Wa koper iki jamane koper. Sing modelane kaya Siwo. Apa to koper iki? Koper iki. Kuwi menunge. Menunge. Ya, ya. Jan-jane kowe ning ati tinggal aku mbuh iki wa. Engko siwa kebur iki. Siwa kebur wong mung sak cuthik. Eh, nggo nyuthik apa nek semen iki? Hah? Nggo nyuthik apa nek semen iki? Nggo nyuthik ya apa ta apa. Ki arep meng kaya cuthik kene iso cuthik iso nggo ngutik-utik ngono terus. Ngutik-utik apa? Ngutik-utik barang turu. Kok dicokot malah. Aja dicokot. Kowe kon ngutik-utik apa, Bu? Ya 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 ya. Jan-jane kowe ning ya, makasih si Woyanti. Awas, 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 kecer, awas, kecer. Apa nih? Wis sembuh. Iya. Iki jane isih akeh pamundhutane. Iya. Iki ya mergo batas waktu limbukan iki mung sak jam. Iya. Ning jane ditawake ya kena. Ya kena, iya. Nggo ngewet-wet penonton. Nah, iya. Hooh. Isih akeh, aku arep iki engko nggo goro-goro kabeh iki jatah bagian goro-goro kabeh. Yo. Kowe pengen apa? Aku pengen sinden. Yo. Yo, sinden pengen sinden sing Mbak Anggi anu nyanyi. Yo. Sambel kemangi. Sambel kemangi. Nggih, yo. Ya niki aku yo go ngaturke yo arep matur yo mengawan awake dhewe wis kepareng sowan yo menyang
pengurus pepadi nganjuk ya panjenenganipun Mas Dalang Badar Alam ya ketua wakil ketua pepadi ya ya wakil ketua pepadi nganjuk sekaligus pengurusnya ya genah lah genah no kok iya matur nuwun nggih ya sedene ya kula nuwun alhamdulillah nderek gladi wanuh wonten ing mriki ya ayo sapa nek ngene iki penere apa apa lek apa tante apa kakak kakak kakang kakang mbok iya kakang mbok ayo anggi iya wah piantune cilik lingguane gedhe ajenge dhuwur lho ha oh iya iya bener ya napa niki sambel kemangi aduh sambel kacang oh sambel kacang iya somi iya sak anune wae iya langsung mawon langsung aja tak tumblang ngono ngono ya jenengan iki sampean iki dijuki nomor WA ora dinge. Lah ngopo? Lah mangke nek disuwun kowe kula ngangge napa? Hah? Maksud e iki kontak nomere engko terus di WA. Ora apal lek kula. Ya ora apal. Ya wis ora apa-apa. Syukur ora kowe ora sida kowe mundur teratur kana. Endi wong ngene. Iya. Heeh, iki wis batas waktune wis 1:30 jam punjul. Ya. Arep wae setengah 12 kae ning ya kudu nuruske lakon. Lah iya nduk ndak kedowo-dowo ya. Ayo nuruske lakon dhisik gegojane disambung mengko nek goro-goro sing luweh
ombo ijane sih ombo wektune ya nek lekase sore iki ya yahen iku wis bubar limbukan ya ora apa-apa ya ora masalah kok nduk ya saurunge terus kelakon ya yo ndonga marang arsane Gusti sik ya lahmul fatihah ya khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Kisena Nugroho wae laruhi para punden dalang sakno swantara al-fatihah. Nggih, mayu diteruske nduk. Yo. Ngapun niki nek ana sing urung dipinangkani, yo sak iso-iso dipinangkani engko nek gara-gara. Yo. Iki ngapunten ya nek budale limbukan kesoren. Yo sore ora masalah, yo. Mergo yo batas wektune iki wis semono kuwi, yo. Bebas jan-jane. Nek aku tetep batas iki kok, nduk. Yo. Eling kesehatan, yo. Ora meng aku ning awake dhewe kabeh iki kudu tetep njogo kesehatan usume kaya ngene iki yo. Kone hawa-hawane adem yo. Ayo nduk terus kelakon yo, ayo mak tak dirake. Kanten ingkang sekaragadung. Mewah kembang-kembang menara kang esma. Harum. Wenor lan yotayoten kate kusuma manyambar-ambar wara kuku sing tupaka melon kelun Katiku sumolir meko membo batoro tan samar pamoring sukma sinukma ya winah ya ing asepi sinempen teleng ing kalbu pambukaning warana telen saking liap layap pengalu ayop ong pindro besating sumbeno tangkawuso manjing wonten ing gumbet sanggar sarup kena ganti kocap pun sang rekyo lopate hari yo sekudu ngawi sang jaring poro soto kru tingkat di batin permalang muncang kancing langit kelam-kelam katon pelikin sang alis risang mawe ngandrung sabaran kaklo ukir moyak main Toto trap silani roh ngaco mekena stani roh kale stani roh kali pisan yen nganti kok magawe apranto oh yen nganti kok magawe apranto oh